karming gorengan karo dipalarke nggih purun. Palarne. Oh, iso. Suarane elek. Mosok swara ketok. Ben genah resik orane swara. Ya Allah, ya Allah. Karena margi sewi senawang ras mineng kita senoba senoka arata mereka terto pakaratining ilmu luha kang tumrap ning tanah Jawa ageming haji Ya, wis wis klebu nek iki. Klebu napa? Klebu maksudnya klebu tanggapan ngono lho. Ning omah atiku tansah ngalamun amarga mikir sing gedhe dhuwur dasar bagus pasuryane semane soyo gawe bingung ning dalan amung tansah mangu
tresno iki mung kanggo